guys. Rumah saku dulu iki suaraku apik banget. Wah, kira jamu. Sarasan pundi Mas nggih? Malah turu. Sampeyan kok malah amblek temen. Engko tak jak nek gur merem amblek kok mesti. San napa nggih Mas pengaripun Sanjaya. Oh ya menten. Kaya aku wis tau bareng ngono ning nang ndi jebule nang impen. Nang impen. Lho nek nyata-nyata bisa dibanding Purworejo. Sering ketemu kok. Nang impen maksudku dan wis merem-merem kae. Oh. Alah, Sanjaya kok ganteng ora jamak-jamak. Niki sing jenenge LKMD nggih ngaten iki. Napa jal? Londo kok mung ndase. Nesu ra Mas. Nek nesu sonku kudu dipateni. Ah, alah sampean ki yo mati sedelok yo urip maning. Apa ini ya? Rokoke nggih bener. Yo napa nek sing ngeres-ngeres mawon. Niki pun rampung nggih. Biasanya nek kula nek pun mandeg pun leren. Bayaran. Nek pun dibuka niku ditutup riye. Oh, sing buka sinten? Lah niku wau? Kula nggih. Lah nggih. Oh iya, leren ya.